besar Arema Jabodetabek ya. Pasukan Mas Yanto monggo, Mas Didik. Hai sayang, sini sayang. Pak Kuojo. Boleh. Ayo, udah lama banget nih gak ketemu sama aku nih. Iya. Mas Pentol. Wangitan sakelingan, perawan ayu Kalimantan. Bantal guling tak sayang-sayang, nganti kaya wong kedanan. Jan bedak mas duduk nongkrong, wicandak rawani kondong. Deng opo siram lungong, ningang muli rakondo kondong. Asik. Saben dino ati ngalamun, tekan omah atiku bingung. Jare tresno rawani nembung, nganti kaya wong linglung. Wangi-wangi payune sabun, lak wangi adu sekungku. Rena kurang bakal alu, Bayati Mbak Juli Rene. Tak enteni yen masih buru. Asik. Mbak Rizka, ayo ngadek kabeh. Merapat ke Pak Kuojo. Devi nemenin abang ya. Ayo sini ke sini. Pak Kuojo monggo. Saben dino ati ngalamun, tekan omah atiku bingung. Jare tresno rawani nembung, nganti kaya wong linglung. Pak Kuojo yo. Sabung, tak wangi ati sekungku. Jenam merang kau alu, tak enteni yen masih. Puter di Pak Kuojo dulu, asik. Sebagian sana ayo. Udah banyak dayang-dayang ini nih. Cak Gondrong. Terima kasih buat Pak Kuojo juga rekan-rekan. Mari. Pian pacaran saben dina ki ngalamun, tekan omah atiku bingung. Jare tresno rawani nembung. Cak Gondrong. Rasane kaya wong linglung. Wangi-wangi payune sabu, ra wangi adu sekungku. Renak gerah bakal alu, tak enteni
yen masih buru. Kita coba lagi bro. Lagi. Aku tunggu ya Pak. Oh yo sesuai yo oke. Bingung ya Pak ya. Oke, sampai jaring ya oke ya wes. Ayo udah lama nih baru ketemu lagi nih. Ketemu tahun 2000 berapa ya? Ya Cak Gondrong. Belum keluar. Matur sembah nuwun Bapak. Matur sembah nuwun keluarga besar Pak Kuwojo, berkah barokah sehat. Giling aku naliko biyen pacaran saben dino ati ngalamun tekan omah atiku bingung jare tresno ra wani nembung nganti kaya wong linglung